ini Tuhan wa masyaitanir Abi Syati Abdullah wa Masiyah Mbah Haji Abdurrahman wa Zajati baca Fatimah wa Haji Syafi'i wa Zajati Mbah Haji Mun'im wa Zajati Mbah Haji Hashim wa Zajati Mbah Haji Kamal wa Zajati Mbah Pak Mansur wa Zajati Haji Muslih wa Zajati Ayah Santoba Kak Ali Yai Munawir Muslih wa Zajati wa ya baina wa abaikum wa khususan wa mustaribata kitab Hafidh Hasan Al-Masudi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kalau wong suli malih nggih mbok menawi enten sederek jenengan, batik panjenengan sing tilar kados dikau tiyang Boro, adipun Mbah Muin tiyang Tanggir, ya Mbah Muin lek rob wafat monggo ditulis disampaikan teng mriki mungkin dipatekai sareng kersane tambah ganjaranipun luar biasa nggih masjid selawat di anten tiang kathah terus purun maos Fatihah ditujuake teng ahli bubur panjenengan. Tapi ya setunggal atau kali ngoten mawon nggih ampun kata-kata. Malah jadi tahlilan jadi masih engko. Nek wong siji entara 10 lah jadi tahlilan kok. Mudine selawatan setunggal mawon nggih mboten napa-napa. Sekedar informasi kersane manfaat datang kula panjenengan nggih. Ya selawatan, ya kirim Fatihah teng ngene leluhur kula panjenengan. Pun kula ajengake samangke adabus surbi. Winginane pelajaranipun mengenai adabul akli, adabe etikane makan. Di antaranya pun maaf kudu bismillah, tangan tengen, terus segane aja disebul ya. Wong saiki aneh kok. Segane wong mangan njaluk adem tapi kok alate magicom panas. Lah padahal nek panas emoh njaluk adem. Akhirnya disebuli, ampun disebul nggih. Nah ditipasi pareng boleh. Ditipasi mboten napa-napa napa disebul, wah dadi racun lho. Meneh wonge sing nyebul urung sikatan, nanging turu bus mancep kabeh baksire ngoten. Iku diantaranipun kalih duduk adabe makan, samangke nginum. Adabu surbi utawi iki nerangake tata kramane nginum. Adabu utawi adabe surbu, adabe minum iku kasiratun akeh. Banyak sekali minha iku setengah saking kasiro diantaranya nopo tanawulul inai utawi ngeranggeh atau mengambil ada gelas cingkir utawa contang utawa irus bil yamini kelawan tangan tengen wan nadru lan ningali fihi ing dalem ina qabla surbi ing dalem sadurunge nginum. Pun sampeyan riyen kok terangake adabe wong ngunjuk, adabnya minum, etikane minum, ya aman ning kesehatan, ya termasuk oleh pahala. Karena teng mriki niku adalah napa? Nggih anjuran agama etikane. Adabe sing dilampahi Gusti Kanjeng Nabi. Nek adabe minum diantara napa? Mengambil ina itu iso uga gelas, cingkir, contang, utawa nih misalnya ada macam-macam nggih jenenge nggih. Ina ada umum, iso uga gelas, iso uga capil, capil ning sawah nggo capil, lah iso uga diunjuk. Bil yamini kawan tangan tengen. Yes. Nek pengen mengandung pahala sampean ngambil gelas, cingkir tangan tangan kondisi normal nggih, yo di tangan kanan, di tangan kiri. Nek nyuwun sewu misalnya sing tengen iku sakit, ya gak apa-apa jenenge tangan sakit berarti pakai tangan kiri. Pokoknya kondisi normal mengambil mengambil tempat minum memakai yamin, memakai tangan kanan. Terus wan nadru fihi qabla surbi didelok cingkir gelas dikasih didelose. Nah, diamati cingkire. Mun nek corone, mun nek ceceke. Gemben enten lho nggih. Jenenge Allah yarham Kang Komar Jenegara lek Komar Bendo iku lho. Zaman saya pondok saiki mutan. Ning pondok kopi
bisa separuh gelas niku nggih. Pasare ya sak apik langsung diglok. Jerone enek ceceke. Lah lumayan. Kerangke-kerangke guru ya langsung gawe. Makanya etikane ketika mengambil wadah sebelum diminum diamati se. Ono semute apa ora ya, ono lalere apa ora ya. Nek aman baru diminum. Ono semute ya dicutik diilangi karo sendok atau karo apa. Ono lalere. Ya ono lalere nek menurut hadis ya menurut agama nek sampean kolu, aku di ora kolu ya tak sampeno ya. Ben gak jadi penyakit. Ono lalur kan biasanya aple-aple, suwi yang satunya ke dalam air, sisine munggah. Iku ndelemno kabeh, didelem kabeh lalu didelemno. Bles pecundul lagi lalure diguwak diminum terusan. Tapi nek aku yo tak guwak meneh banyu wae kok angel-angel Gus misale ngono ya. Tapi umpama ngoten tujuannya apa? Kersane lalur menika apa boten mengandung baksil, boten membawa penyakit. Nek langsung dibuat diminum boten diblesno lalure iku malah jadi penyakitnya diblesno ora jadi penyakit soalnya apa? Suwiwi yang di satunya lalur iku mengandung penawar racun yang ada di suwiwi satunya. Bisa dikopi? Saged paham nggih? Nah, tangan-tangan terus ada diawasi aja sampai ono kewane. Ono teleke ya diganti diresiki iku. Terus buat tasnya tuh maos bismillah. Nyekel ngeten iki ya pakai tangan praktekin ya, kalau prakteke tangan terus diamati bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terangane dipraktekno ben mudeng, ben paham, ulul ben luwih paham ngeten iki ya. Bitasmiyati. Sami kados winginane minggu kemarin nek di awal lali muni bismillah, di tengah-tengah leren muni bismillah. Dadi ngeten iki kula lali, nggih lali. Terus di pertengahan minum kalau eling, kalau mendek munjuk terus lagi muni bismillah awalahu wa akhirahu. Kados winginane teng makan yang piring pertama lali. Wis do tengah-tengah piring main tak eling. Wah ya mau ngurung bismillah. Langsung muni bismillah awalahu wa akhirahu. Iku nek babakan mangan lali orang muni bismillah. Nek tengah-tengah ning jero kamar karo bojone, ya iku lali muni bismillah cuma ning tengah-tengahan lagi apa menunggu lagi anu ya aja muni bismillah lagi wig-wig jare ini wig-wig ya apa le wig-wig bahasane malah dosa ngoten nggih. Wah iya Gus sampeyan nyampekno ning tengah-tengah lali perbuatan apa iku kon muni bismillah wal akhirahu. Nek ning masalah ning jero kamar karo bojone malah dosa. Wis adu lali ya ben lali, nek mati terus ngono wae. Aja mbok eling-eling. Nek makan, minum, digenggen munjuk muni bismillah walau wa akhirahu tasmiyah. Lanjut wal julus mangke malih nggih duduk. Nah iki tak kai info ben ngertos adabe wong munjuk adabe wong minum ben mengandung pahala sambil duduk. Dang bayangno nggih diglogok ben ngadeg kaya air langsung gleger langsung mengisor ora ono rime ngoten nggih. Langsung ning isor ning jero waduh ngoten. Tapi nek mbek lungguh mungkin ya jalannya air itu pelan. Waduhe mboten sakit. Lanjut, wa masul mai. Nah ini minumnya sing apik disesep. Masul mai nesep banyu li'abi wa masul mai nesep banyu. Li'anna abahu kron temesene ngokop glogok iku ya duru bahayani apa abahu bahayani al-kabida ana manani ati ana manani paru pokoke organ bagian dalam. Nanti ngaten iki ya disesep. Ya, nek prakteke nek diglogok kaya wong ngombe ning askan, ngombe ning kendi. Ngaten iki ajine lah diglogok to nggih. Ber niku asline nggih mboten sae. Tapi nek wis biasa wis adate, ya aja berdiri ngoten nggih mbek lungguh, mbek nyekel kendi. Nah terus nyesep ngaten iki. Misale cingkir atau apa disesep.
Mas ojo di glogokno api ngokom yo. Bahasa ngokom yo ora disesep yo bingung kabeh yo. Pokoke bayane disesep. Nah, terus niku ya paham nggih, jadi ampun diglogokno sing apik disesep pakai sedotan atau pakai bibire gelas ngoten. Ini saya. Nek wis biasa ning kendi ya ora apa-apa, tapi minimal aja sambil berdiri. Nek wis ngerti info ngeten iki, senengane ngombe karo kendi, ya minimal separone lah Gus, aja sampai berdiri, ya mek duduk samangke pun ngertos ngoten. Kula ndika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musuh almaa, musuh nesep-sapa sira kabeh almaa ing bayu master kelawan nesep temenan. Nek wujud digengken nyesep wala taubu lan aja ngokop glogok sapa sira ing ma aban kelawan ngokop temenan. Lho ngoten niku. Minum dengan nyesep iku termasuk nggih anut tindak lampahe Kanjeng Nabi. Jenengan kula diwanti-wanti aja sampai aja sampai glogok, aja sampai ngokop. Wa minha salajengipun wa minha iku setengah saking adab kasira, adab minum sing banyak niku asurbu utawi ngombe minum fi salah satu anfasin dan telu pira-pira nafas. Ya maksudnya 3 kali nafas. Sekali nafas ambekan minum dilepas, ngoten nggih niku minum lagi sampai ping 3. Berarti sekali ambekan, 1 kali tarik ambekan, 1 kali unjukan. Kok ambekan neh ngunjuk malih. Ambekan neh ngunjuk malih pun naminipun bisalah sati anfasin. Aja lampung sak askan gede sak ambekan. Glok terus sampai suwi ya. Itu dikira-kira riyen, dikira-kira piyambak. Yusami fi kulli wahidin, yusami maca bismillah sapa wong sing ngunjuk 3 napas tadi fi kulli wahidin dalam saben-saben siji. Setiap kali napas berminum ya muni alhamdulillah. Apa minum ngeten iki ya. Bismillahirrahmanirrahim, 1 napas. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Napas terus alhamdulillahirabbil alamin. Nanti fi kulli wahidin dalam saben-saben suci wa yahmadu lan muji muni alhamdulillah fi akhiri dalam akhire kulli wahid. Wah lah ribet Gus, ya ora to dilakoni ya nggih. Muni bismillah, alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Kopi ngeten iki nggih. Kopi ngeten iki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya ngoten es kulino apa enak. Lah tapi di siap lho nggih di praktekno lah. Nes kulino penak. Tapi nek ora kulino kok ribet. Ala Gus mau ngombe glogok kok ribet meneh ya. Makane jenengan nek pengen sehat, pengen oleh ganjaran nggih ngoten niku wau. Terus walayatan nafas ya dipengi. Walayatan nafasan aja ambekan sapa sira fil inain dalam wadah. Sampeyan gak iso bayangno nggih, kula mboten bayangno. Ketika nengan minum ambekan, wah langsung brus metu kabeh sing njero balik mudan balik ning ngene adaine. Terus ketika kita minum glok niki nggih minum aja diselingi karo ambekan. Ketika mau ambekan berarti kudu leren ambekan. Minum lagi ambekan. Ojo pas yo ngombe yo ambekan. Yo ngombe ya bareng malah repot. Walayatan nafas ojo ambekan fil ina. Terus walayatan jasaulan ojo glegeken. Nek glegen pas tengah nanging ngombe ya dihindari glegen. Ngomdak balik neh metu neh ya. Pentole balik neh dadi banyu neh. Pas tengah nanging ngombe ojo diglegekno. Fihi dalam ina ora oleh ambekan tengah-tengah ngombe dipet tur aja glegeken ning jero ombenan. Terus wa ida syariba lan ing dalem nagene ngombe sapa wong wa aro dalem ngarepake sapa wong ayas kiai to nginumi sapa wong ghairau ing liyane wong sing minum mau fal yuqaddim mongko dinginake mendahulukan sapa wong man ing wong ala yaminihi ing atase arah tengene wong alaman ngarekake menomorduakan orang biasari kelak ing dalem arah kiwane wong ngeten. Misale kula bar minum piyambak nggih terus kula niki beton nampan atau beton apa pengin ngaturi koncoku
koncoku ning ngarepku misalnya nek ulul. Nah, nek ulul nek sapa? Iki dikengken kon didahulukan wong sing arah tengen. Nah, sing tengen dilongi. Sing tengen dilongi dikai diutamakan didhisikno. Nek wis tengen bar lagi dilokno sing bagian kiwa. Masih sing kiwa iku jenderal bupati, nek menurut aturan iki leh pahala, ya kudu tetep diutamakno sing tengen. Dasare niki ngenten. Ya. Walau kana afdal, senajan ana sapa man biasa wong sing ning ngene kiwa iku afdal utama. Jabatan bupati, jabatan RT, misalnya jabatan RW ya. Orang-orang padang bulu pokoknya diutamakno sing arah tengen. Lianan Nabi yang temen sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku saka paling inuman unjukan sapa Kanjeng Nabi Arabian ing wong Badui. Arabi wong Badui wong sing ora berpendidikan ning Arab kono. Karena ana sapa Arabi ku ala yamini ing atase arah kiwa tengen Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngelongno menuangkan minuman orang yang di arah tengahnya kanannya orang Badui itu. Padahal sing tengen wong Badui wama qabla Abi Bakr ing dalem sadurunge nguwahi minuman ning Abi Bakar wa Umar lan Umar radhiyallahu anhu. Terus sing arah kiwa ning Kanjeng Nabi ana sahabat Abu Bakar, Umar, sing arah tengen Kanjeng Nabi enek wong bodho elo jeneng Arabi. Niki Kanjeng Nabi mengutamakan wong sing Arabi ning arah tengen. Ya padahal di sisi kiri ini Kanjeng Nabi enek sahabat Abu Bakar sing mulya ngoten niku. Berarti sinten kemawon misalnya nek sampeyan pun ngertos nek ngelongno nyugoi wedang di utamana sing arah tengen rumiyin. Saged dipahami niki nggih? Ya menurut aturane. Pun kula ringkes intinipun pakai tangan kanan ketika minum, jangan lupa muni Bismillahirrahmanirrahim. Kalau bisa minum itu 3 kali napas pertama mendel, ambil minuman napas lagi sampai 3 kali. Dilarang nopo? Dilarang ambekan nengah-nengai minum. Dilarang nopo? Dilarang gregen nengah-nengai ini minum. Bon istighfar sama ke. Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiq li amalan shalihan ilahi lastulir firdausi
Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'ama wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Salatan tunzina biya jami'al hajat wa tudahhiruna biya min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biya idakal darajat wa tuballighuna biya sul khairati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilna jannata ma'abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Surah Al-Fatihah. Saking kawula kula sekapi nyuwun ageng pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo hadroe dimainkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Padang bulan, padang